Semar Badranaya. Kula nyicil ayem yen upama kok sing digaya kok patine pendhita gek mongko pendhita teng mriki nggone gek mangke badhe ngrasani patine Kakang Durna. Wus meneng mawon dicuni ora sang ngleng-nglengi kalih pendhita tuwek elek niki padhake napa sampean kalih Angger Duryudana percaya karo Begawan Sidik Wacana monggo mboten napa-napa dicuni namung kemawon Angger Duryudana kepareng kula badhe munjuk atus kedhik aturipun pun bapa kados pundi bapa Penemban Durna sekelima ingkang badhe kula antu-antu Angger Duryudana badhe mituhupun bapa menapa percaya kalian Begawan Sidik Wacana monggo dipun wangsuli nggih badhe pitados kalian pun bapa menapa badhe pitados kalian Begawan Sidik Wacana kula pitados Begawan Sidik Wacana. Astaga menapa gantil kang pundhut bisa. Begawan Sidik Wacana. Apa Penemban Durna ing saka lima wis ngerti karo aku kowe? Burung nepungke kok kowe wis ngerti karo Penemban Durna? Ya wis ngerti. Wong kowe pendhita sing kondang, ning dudu kondang sing apik, kondang sing ala, kondang ilmu sing maksiat sing diparingake putra siswamu dudu kok perkara kondange ngelmu kautaman ngelmu agama siji kuwi dudu keterangane aku tak takon margake diwangsuli Begawan Sidik Wacana lah kok gampang temen kowe raga-raga age-age ngluputke lan netepke Semar Badranaya kudu disirnake nganggo dasar apa kok ngucap kowe kudu mbekakak utawa mateni Semar Badranaya Durna ora perlu merangi tatal wis tak aturke mau ngarep Semar Badranaya iku dayange wong tanah Jawa Pandhawa bisa mulya jalaran sing momong Semar Badranaya kuwi mung lurahing desa mongko dheweke le dadi lurah kuwi watake jujur ora gelem nyenggokke bondo negara ora gelem ngemplang bandaning rakyat mula ora mokal saben-saben Pandhawa nggayuh kamulyan nggayuh wahyu nggayuh pusaka bisa entuk gawe jalaran sing momong kuwi Semar Badranaya nanging yen upama Semar kok tumekaning pati Pandhawa bakal ringkih sing jaya dudu Pandhawa ning sing mukti kuwi Angger Duryudana saiki aku tak takon Begawan Sidik Wacana kowe ngucap jarene kewajibaning pendhita kuwi memayu hayuning bawana gandrung marang kerukunan nggayuh marang katentreman ning apa sebabe kok kowe nggayuh marang kacilakan nggayuh marang kacintrekane wong liya oh Sidik Wacana Sidik Wacana aku percaya karo kowe yen kowe bisa mangsuli pitakonku kowe arep takon apa Penemban Durna sing diarani uger pitu kuwi apa mangsulana kewajibaning brahmana kewajibaning menungsa kudu nindakake paugeran pitung perkara apa wae kandhakna Begawan Sidik Wacana aku sing batang aku sing mangsuli yen kepengkok kowe aja minggok paugeran pitung perkara utawa uger pitu kabeh menungsa kudu nindakake siji menungsa urip kudu setya tuhu marang Gusti kang nyipta jagat saingsine ya Gusti kang anitahake zat kang murwing zat inggih angka loro kanthi jujur lan suci ning ati kudu setya nindakake angger-angger ing negarane dene ingkang angka 3 kudu melu cawe-cawe acancut tali wanda ingkang angka 4 tetulung marang sapa wae kanthi ora nduweni pamrih mung kejaba rasa tresna welas lan asih ingkang angka 5 urip kudu wani nganggo kekuwatane dhewe ingkang angka 6 tanduke marang bebrayan agung kudu susila alusing budi pakarti
Dene pungkasane kang angka 7 kudu yakin lamun ta donya kuwi nyakra manggilingan owah gingsir padang bakale dadi peteng sing peteng bakale dadi padang petung perkara iya apa ora Durna. Pancen bener. Sing baku rening kowe wis mapan ana negara Ngasina. Kowe dijunjung dadi paran para lanang Ngger Duryudana luwih percaya kelawan Begawan Sidik Wacana katimbang Penemban Durna. Pedaopaku dumunung mapan ana bumi negara Ngasina. Tak tontoni saka kadohan Sidik Wacana. Tekamu papan kene mung arep gawe ringkih. Kowe mung arep gawe rusak ngajak-ajak dosa ngupaya kanca. Tak tontoni dadi lakon apa negara Ngasina. Kados pundi tumrapun bapa ing kematian mboten menapa-menapa Ngger kecalan Kakang Penemban Durna kecalan nayakaning praja setunggal nanging dumadakan menika wonten brahmana ingkang linangkung ingkang sagam budidaya murih kuncaranipun Angger Duryudana kuncaranipun negari Ngastina pramila mboten perlu dipun penggalih. Upami Kakang Durna kok wangsul dipun tampi ewa semanten yen boten wangsul nggih dipun kendelaken kemawon. Koko Prabu kados pundi? Aduh Yayi menawi ngaten pun Kakang kula tunggak dadap ora melu ngarep pun Kakang kula mboten melu-melu Yayi. Ing ngajeng ing dipun gayo menika katentreman kok tundhonipun namung badhe mamur pejahipun Kakang Semar Badranaya. Mongko Kakang Semar menika mboten wonten gandeng janengipun kalian Yayi Duryudana. Rening pendhita menika sampun nyagahi budidaya murih pejahipun Kakang Semar Badranaya. Sumangga kersa ewa semanten yen wonten botol borotipun mboten perlu nggepok singgol kalian pun Kakang ing Mandura Yayi Duryudana. Nggih. Ngestaken dawuh perkawis menika badhe kula pasrahaken Bapa Begawan Sidik Wacana. Percaya apa durung Ngger Duryudana? Yen wis percaya, tembungipun Bapa ditampa. Aku sing bakal murba masesa supaya kowe dadi ratu bisa pitung turunan. Bisa pitung turunan kowe ler keprabon anakmu sesuk aja mung trima dadi wakil. Ning yen bisa anakmu ya bisa dadi ratu, mantumu iso dadi ratu. Purunanmu dadi ratu, ponakanmu dadi ratu, keluargamu kuwi dadi nayakaning praja. Menapa mboten dipun wastani kolusi? Wis sengkuni kowe menengo wae. Oh nggih, pun monggo. Menawi ngaten Purbawangun Wasesa kula aturaken paduka Bapa Begawan Sidik Wacana. Bagus. Mung kare manut kelawan pun bapa, kowe manut mituhu kelawan pun bapa, mukti Nyakramanti nggonmu dadi ratu. Dimas Kartomarma kula wonten dawuh. Murgake metu njaba warna kang padha gantung sibo. Ingsun arsa kondur anggaton. Prastawa timbalan dawuh paduka daya-daya madal pasilan nyuwun pamit lan nyuwun raharjaning lampah. To. Sebet biar katalika wau paripurna sabdanipun Sang Prabu Duryudana. Jelek saking palenggan dampar gading arsa kondur angedhaton.
ing ngayap sangganing Bancati Byada manggung katanggung Jaka paloro-loro kondure sang nata kawistara gegliyongan yen Cinandra kondure sang Prabu. Dedetipun prabawaning ratri Oh
lenggah Rama lenggah. Leng-lenging dra mangungkum kandhuan limang lur lena tanpa kanin yen tan tulus mengko sang Dyah Tomo nuwun mangke to mangke Rama Penemban Durna kula tingali sak samunipun paduka kondur saking negari Ngastina arawat waspa katingal tawang-tawang tangis Rama Penemban kula nyadong dawuh astaga menupri gantil kang pundhut wisa anakku nggih swatama anakku sing tak tresnani tomong wonten dawuh Rama Penemban Durna mau bukti kowe nyimpi apa nggih kowe nyimpi apa pangeras kula ingkang putra kula mboten nyumpena menapa-menapa dieling-eling apa kowe nyimpi dirubung siwur ketingalipun mboten kowe nyimpi adus ketingalipun ugi mboten Rama Penemban menapa sebabipun paduka Nilakrami dhateng ingkang putra bab perkawis pasumenan tak kandhani ya ngger pun bapa jroning parpatan agung dianggep luput dening Angger Duryudana dianggep pun bapa le dadi guru kuwi mulang murid mban sindhi mban siladan nggone menehi kawruh ngelmu Pandhawa lan Kurawa sedepa sekilan dianggep batine pun bapa abot karo Pandhawa laire abot karo Kurawa wusana Dyadiniya dipate sing kuning ngluputke karo pun bapa dumadakan negara Ngastina kuwi ana tamu pendhita sing anyar peparape Begawan Sidik Macana ngger Begawan Sidik Macana bener saking pertapan saka pertapan Giri Sekar mergo dheweke jubahe anyar serbane ya anyar le nyekel tasbih wae kuwalik tangane ning disubya-subya dening Angger Duryudana dianggep pendhita sing mumpuni salwiring reh dianggep brahmana utawa pendhita nujuming praja sing jero kawruh lan ngelmune lajeng sinuwun Duryudana semune percaya kapilut karo tembung sing manis manuhara mongko saiki ngger wong urip kok mung percaya karo tembung sing manis kuwi calone bakale kuwirangan saiki kuwi akeh wong goroh langka wong sing jujur lho kok ngaten kaki-kaki rabi karo prawan mung dikeki cek 3 miliar percaya ora ngerti ya ngger jebul kuwi apa kuwi golongane Durjana kuwi golongane maling kuwi ngapusi malah gondol pit montor apa tumen coba mula aja gampang percaya karo omongan sing manis manuhara luwe-luwe kok omongan sing manis saka wong wadon cilik penyanyi gede sinden kok tembunge kok manis manuhara aja dipercayani wanita sing tembunge alus sing apik rumpakaning parama sastra kuwi adane mengarep grogoti mula yen nganti kok menungso yen nganti rombongan wiyaga kok percaya karo tembunge sinden sing manis mamit prana bakale melarat dadakan nyambut gawe ora tau prene ngasil ora tau cemantel nggih mula aja percaya inggih lajeng akeh-akeh ature pun bapa ngeling Angger Duryudana ning ora dipelu ora dipercaya tinimbanganipun bapa rumangsa ora kajen keringan mapan ana bumi negara Ngastina tak tinggal loncat nggih lho lah kok ngaten lajeng kula kaliyan paduka Rama Penemban Durna badhe manggen wonten pundi badhe nyenger badhe ngayom wonten pundi
menawi Rama Penemban Durna sampun dipun cuthak sampun medal saking nayakaning praja negaring Astina lajeng badhe gabung rombongan pundi badhe nderek kaliyan sinten Rama Penemban Durna ora perlu wasumelang ora perlu wasumelang upama kok golek rombongan kok ora entuk ngger wis manggon ana kene wae manggen wonten pundi manggon ning Dukuh Losari wae ngger wonge do guyub rukun grapyak semanak mongko upama kok diampirke 5 menit medang 10 menit madang mongko nek mampir kudu medang kudu madang mbuh kuwi kenal mbuh kuwi ora pokoke kudu mampir medang karo madang menapa namung cekak menika ora mung kuwi nger pamrayoginipun paduka aku tak tejak ana Ndarawati ndhepe karo Angger Kresna tutna laku jantranipun bapa leren le dadi punggawa ning Astina nger Angger Kresna ngaturaken ketiwasan pun bapa kula nggih